lagi di konten Mbak. Ayo nah. Alhamdulillah masih diberi kesempatan sama Allah untuk menikmati hari yang indah ini. Yo. Setelah tadi bersubuh ki umat neh pemirsa liang wis intang tak bueno mbek cowokelan ini subuh ini. Kan awakmu ndang golek sarapan dhewe kuduke ning dompet. Mbak Kori gak buka. Bu, wong gak dodol Ibu. Ning omah sakit. Mbah Nah sakit. Gak bisa jalan. Jarene ngono. Lara mbah apa ngono lho? Muga-muga saya sakit tak paringi sembuh. Lara apa Mbah Nah jane? Aku gak rondok tan lara apa. Masa stroke? Oh gak rondok. Jarene tiba-tiba semaput ning pasar ngono lho. Oh, tiba-tiba ning pasar. Iki ndek sore kan yo ngene. Mbak, aku sesuk wayahe kontrol ning puskesmas. Sing buke langsung ngene ibuku. Aku sesuk tak melok kontrol ya. Aku melok ngeterno apa ora? Gak usah mbek Dewi ae. Nek kuwabeh melok iki lho. Ambek Mbak Dewi oh. Engko nek melok, Intan melok, kabeh melok. Wes gak usah mbek Dewi ae malah tak kon nggo kuning iki lho. Tak kon ngetero Repa. Mbah Repa iso apa ora ya? Aku gak ngerti pokoke. Aku gak melok pemirsa nggih. Monggo surat terbuka sing biasanya ning kolom komentar Bunda Dewi sing selalu menggolek-golek kesalahan. Bu Yuni itu tidak seperti Bunda Dewi yang sangat berbakti, sing monggo alhamdulillah nggih. Iki tenan pemirsa awakku mah ya kudu gering, masuknya sirah iki lho, sirah semuser-muser. Sing anu Dik Dewi mbek Bu wis gak usah ning omah ae bareng-bareng kok kabeh nek opo. Mbek Dewi engko gentenan pemirsa, engko genten aku nek Dik Dewi sing ning omah kok genten aku sing ngontrol anu ngancani periksa. Ngancani periksa pemirsa ning gone puskesmas. Jadi Ibu wis ngendikan, aku saiki tak manut kan mbek anakku, ndek teh diperiksa omah. Gak usah aku nang Pak Bambang ae. Aku saiki alhamdulillah Ibu ngendikan, aku saiki manut mbok periksano gelem. Seneng ya kan? Tak lapane kok nek menawa tinggi bayi. Malah aku jarene Mbah Semang aku malah bedijaki. Lah aku karo ibuku karo sapa? Gak apa-apa. Nek awakmu bicara apa aku bayi gandeng ya. Lah ibu karo sapa, Je? Apa tuh tak nang omah? Tak nggone sirah seduluk sirah ibu emat. Gimana iso? Tapi kumbane tak telesi, Mang. Alah gampang kan rasa mikir kumbang sik nduk sing penting ibu awake sehat. Engko nek wis rondok stabil sirah gak mubung-mubung gampang. Iso umbuh-umbah. Yo iki pe dienggo lunga bayi nek sida ki engko. Pak lapane den rondok luwung pemirsa. Ndek kaya aku karo Sapa? Mistigo karo antimu ki rondok cocok. Sapa? Iki mah tak godhogno anu. Jahe. Tak godhogno jahe. Aku lho kudu ngene. Muser-muser. Loh, apa dek? Pager. Wes muga-muga dimanapun jangan berada paling sehat deh. Imam wes tak ngupluti dek sore iki wis gak iso wis. Tak gubuk. Pokoke aku saiki ne nek sekirane awake lagi gak penak gak stabil tak nggo istirahat. Uploadane urung diupload yo ngenteni awakku sehat sik kok ini. Tunjuk apa? Apa lek Apa jupo apa kok? Kok njup kok Intan ora roh. Ini kan Intan nunggoni ning kono kan tidur, gak roh. Sing roh ibu. Gak. iya late sapa? Intan gak roh wis gak roh karepe ibu. Anak kucing mlebu. Ora. Paling iya anak kucing mlebu kok. Oh, gak, Nduk.
Ora enek kucing mlebu ning kono ning ngopo ndek iki enek banyune tak pinjam nolak karo Mase. Iki wis garing. Wis garing sesuk Anak kucing mlebu. sik. Lho, kok enek apa iki? Apa kuwi? Mbah. Tikus kuwi. Lho wis garing ndek ini kan tak lapi to, Dok. Paling tikus mlebu. Gak Gak. tikus Ora, mlebu. Dok, ora tikus. Tikus mlebu. Sesuk ben dicat, Dok. Sing tayang-tayang yo ben dicat. Ngongkon Pak Silon nah. Ya gak lah ya ning bengkel lah, Dok. Kok ngono? Ning bengkel nah, yo aku melok nah ning bengkel. Iki gimana ngebokno? Ning bengkel nah melok aku. Wis iso aku iso. Sesuk ning bengkel nah aku melok. Iya. Paling anak tikus mlebu gak enak ya. Ora Intan. Mek apa tikus mlebu ngono? Ndek iki tak ditumbasno Ibu. Ning aplikasi TokTok dipasangno Dio. Iki sing iku Coklat. Ya coklekane. Intan, Apa? mungkin Ibu iso nek masak rondo engko sik ya. Iya. Intan maem karo sarden tok mbek telur dadar mbek tempe gak apa-apa. Ya. Maafno Ibu ya urung iso masakno sing di nganu Intan kok Ibu insyaallah awake wis rondo stabil. Tak masakno sayur bening karo sambel sing mbok senengi ya. Ibu mohon maaf tenan lho ya. Gung iso ndelok anu Intan. Kepinginan Intan. Gak ngono. Sarapan tak bebel. Kan gak pakaian sik, Dok. Cus. Iki dulu, iki sik. Iki mesti, Mbak. Dek iki seneng iki. Iki kancanem ti. Besok Barcelona pokoknya. Iya, nek wis habis ya ora langsung sesuk to, Nduk kuwi ben habis dhisik. Ya, sesuk nek Mbak, nek habis, Mbak. Beras. Oh, alah Mbak ibu rumah tangga ki berasnya entek. Ngono ki mang Intan nih, Mbak. Bu, beras entek lho, Bu. Sesuk aku mau kayak mangan opo. Njaluk mam iku lho, Dok, bakul pecel aku ngono. Enggak, Mbak Kori ora enak. Prai jere niliki Mbah Nah ning rumah sakit ngono jerene. Mbah Nah jerene semaput. Mbah Nah Mas Didik. Oh, ndak. Mbah ndek sore ono Mbak jarene. Muga-muga ya Ede paring sehat angge usum manu. Wong sakit, Mbak. Ambek lombok tomatku ijek, Mbak. Beras. Iya, ki mangko buke anu, Dik Dewi kan jadwale iku lho, Mbak. Jadwale ning puskesmas. Lah buke, aku pe melok sisan ngono. Sesuk ya buke jadwal cuti. Sesuk ya Mbah Sam. Oh, sesuk. Jadwale anu, Mbak. Tiap Rabu, Mbak ya. Paring sehat. Tomatku ijek, Mbak. Es beras. Iki makan apa sapane? Es limor, lombok. Apa? Lombok ambek eneng jagung nom ora, Mbak? Ijek ora, Dik. Kita emang teluluk jontek wis ah. Entek, sik. Lho, masak napa, Mbak Wi? Golek niki lho, lumbu. Waduh, renek jagung nom. Ora nengi, Mbak. Gak eneng jagung nom iki. Tuh, Mbak Tera buka cendelo. Neng ndi yo? Ali wayahe padha Bakar jagung. Iya, Mbak Gen. Iya, Iya, iku ramine lah. bakar-bakar. Ya tak Dik. Aku tahun baru tak meneng ae, Mbak, ning omah. Aku tutur ae kok. Tutur sampean. Iya. Ya wes. Piye ki gak enek jagung, jaluk jangan menir, Mbak. Aku tahun baru golek duit. Golek duit. Mbak Wi tahun baru teng pundi? Sami kula nggih. Mbak Wi. Mama Dwi. Sana Gung roh Mbak Dek. Sini lho.
Mbak Sesa tan. Mbek tiduran ngono sirahe mumet engko kaya ibu ngene iki lho. Mbak iya ape berangkat ternyata diterno dio malah metangkring ngono cah. Wis budal. Iki sampe berangkat ora nganggo kuning iki, Nduk. Delok Nduk ngene Nduk tan. Wis engko salengku kambine. Ya, Mbah pemirsa klambine iki padha sesek kabeh. Delok ki ndang kok ning adahe beras kono. kok kutah aku ben. Kok ngono? Ya latihan ya, Nduk. Kutah ya belajar lagi. Engko nek kabeh ibu Intan ora iso no. Kok contone umbah-umbah nek kae Intan gak bisa sekarang ya bisa. Saiki ngadoi beras ya latihan toh. Aja muni apa-apa gak bisa, apa-apa gak bisa. Gak boleh ya. Belajar. Kok nang kene. Hati. Nah. Iso toh. Dianterno Dio, Bunda Dewi karo Mbah Yi. Aku gak sida melok wis ben. Ndang nek melok ndang gak apa-apa. Gak sida mah. Oh, karepe nek nganggo kuning mang melu. Nganggo kuning kan depan Repa mbek Mbah Yi, belakang Intan karo Bunda. Lagi nganggo ireng gak apa-apa le, ngarep engko Mbah Yi nguri Repa. Gak apa-apa nek pe melu. Ning puskesmas. Ibu wani dhewe kok. Ya wis lah, balik nang sebelah nang sarapan ngene. Kadang ada yang tanya, kok tumbasnya beras nggak sekalian ibaratnya 1 kintal atau yang 25 kilo mboten pemirsa. Lebih baik ngene iki nek kula kan langsung habis tumbas lagi. Dadi aman mboten dipangan bubuken ngoten niku lho pemirsa. Kadang enten kados bubuken ngoten niku. Enten binatang yang kecil-kecil ngoten niku lho kaya bubuk. Ngoten niku habis mengke tumbas malih ngoten. Wis yang penting paringi lancar ya pemirsa. Mugi-mugi doa kula lumeber panjenengan semua, paringi lancar, sehat. Lah kuwi apa Mbak Mam, Dok? Ngono ki ya baca doa to, Dok. Bismillahirrahmanirrahim. Wis sarapane nganggo daster, Nganggo apa ning ngarani, Mang? Kuwi lah. Apa? Ya Allah, apa pemirsa sing aku ngeludek lali? Sarden. Jadi ikut. Dadah. Kalau Bunda Dewi, wes Dek, gak sida melok, Dek. Wes pinter nang ambek Bunda, ambek Salwa, ambek Repa, ambek Dio. Tenan gak apa-apa nek ikut ndang lho ilange wonge. Ora gelem Dek Dewi. Wes tak kancinge, Dek. Lah kenapa ndak kok ndak apa dibilang. Ya Dek tak kancinge. Iya. Ora gelem tenan kok. Lah kok ibu piye ora usah mikir ibu, aku ngono. Ibu gak apa-apa, gak kare golongan. Ibu ki utah ora nek dicokoti semut mbok tinggal, ora gelem kok. Ya wis pemirsa berangkat ya pemirsa nggih. Mau ke puskesmas periksa. Tak durno Intan. Ora gelem dijak kok. Bayi ndang nek pemamane ikut gak apa-apa. Oh, pemam sih. Lah seumpama tadi wis maem, ibu mbok tinggal gak apa-apa. Yo gak, tetep mbok tinggali. Tetep mbok tinggali, tetep ning omah. Soale urung mbah-umbah nek baru mbah-umbah bar maem mesti ikut. Iya toh. Yes gak apa-apa. Wis Mbah Yi wis karo Dio, karo Repa, karo Salwa kok. Nganggo mobilku kok. Oh, nek nganggo mobil Intan gelem ikut. Ku tak ijik sik tangane. Ayo, Teman. Tempene loro wis ora apa-apa. Enggak apa-apa. Engko Apa? yen wis tenan pemirsa. Kok pemirsa. Engko nek ibu wis rasane iki lho sirahe wis nduk tak nggone bos dilu ayo. Engko lah tak gawe nang sayur ogo gak usah. Nek dijak ngoten gak usah ngene aja taruh Kinara. Aku Kinara kan lucu imut-imut nek ibu karo Intan sing ngene-ngene ora lucu, tapi dadi amit-amit ngono lho. Aku kira Kinara ngene. Jadi kok bandu nduk ben rapi, oh gak ngono. Ngene. Iya. Dadi gak lucu kok dadi amit-amit. Nek Kinara kan
imut-imut. Cukup bandu ndak? Cukup bandu sih. Kok sang aku bantu ibu engko nek serahku ngeluhi. Ora ngelu. Ora ngelu, Dok. Ben ora murat marit rambute. Dawa sithik nggih gak iso ngrawat pemirsa. Soale nopo? Esuk sore dikeramas terus. Kula jaga wis tak kandhani. Nduk rasa mbok keramasi sik tetep digebyur-byur. Mengke sore nggih ngoten. Mungkin dekne rasane adem ngoten nggih pemirsa. Monggo maklum nggih pemirsa kalih niki lho. Ndamel sarden tak bumbu enek jahe, godhong salam. Karena nggih melu. Mungkin jenengan semua paling sehat nggih. Niki tenan pemirsa nembe usum sakit pemirsa. Mbah Nah sebelah niku ibu petengan. Nembe sakit. Mbah Nah. Sehat niku kan ibaratnya kerja apa wae rasane iki ning awak iki piye ya? Wae awak sehat dienggo makem nggih alhamdulillah enak dienggo makarya nggih penak. Lho lak ngono neh. Enggak. Gak boleh gitu dong, kok kebiasaan kok dijak ibu ning ndi. Kayak Kinara. Iya gak boleh. Nek Kinara kan masih kecil, imut. Imut. Nek sak padha intan sak padha ibu memang dadi amit. Kita ambil Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Amin ya Allah. Paring ngono sehat ya Allah aku ki. Paring sehat ya Allah. Apa? Ini yo gak kabeh tan. Ini Bu yo. Njupuk lombok isik. Lombok enak sama lombok setan, Dok. Njupuk sak mene aku. Wangi. Lah ngono nek kok nek dadi kebiasaan ora iso dianu lho. Enggak. Nek wong Jawa nek ngarane wis kepatoh. Kepatoh nek ketemu wong ngene terus ngiling-ngiling terus gak iso mender kok. Sak urung-urung kebacut. Gak usah. Bukannya ibu gak anu, kok nek kebiasaan. Soalnya nek kancane ibu kebiasaan ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma walil nabi. ku bagus aduh. Gak ambek tempe. Kenapa gak mau tempe? Tak jawab kenapa? Ibu lagi pengen mam karo kerupuk, wis tak jawab. Awak kan butuh jawaban ibu toh. Jawaban ibu kuwi. Ibu lagi pengen mam karo kerupuk. Lagi kok kongkon mangan sapa? Sakmene kae tempene. Butuh jawaban ibu nek. Kongkon Ono mangan sapa? sawang, ono repang. Bayi bunda. Nek gorengan isin ku gawe pelas sanget-sanget. Langsung mbok suguhke. Enggak didahar karo Mbak Wi karo Bunda. Karo Mbak Wi. Monggo mak pemirsa. Iki meloke mbok sarapan mbok makan siang ya pemirsa. Pokoke monggo mak. Wes ya. Apa nak? Pateni ya. Yang Tak cukup dong galer. Kita sing cukup dong galer dari soten ibu ya. nanti aku Oh, tak iya, mam nanti. dulu. Iya. Habis. Habis. Apa tandu nih? Oke. Apa ndak? Aku tak masak nih.
Mbok sore bapak nggo malam. Heeh. Saya request intan bening nyambel panggang gawe belas. Kawan tak nggo maneh ya Bu iki ya. Nek Pak Warno saden. Tapi gak mek apa? Mboten nanti aja. Alhamdulillah ya Allah. Nek Pak Warno ada. Tak juga minum ora? Dah aku main. Pemirsa, demikian nggih konten saat ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Muga-muga sing sakit yang paling sembuh, untuk pejuang garis 2. Semoga diberikan momongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Loh, kelore dhuwur-dhuwur, Dok. Kelore dhuwur-dhuwur. Iya, pemirsa, kelore kok dhuwur-dhuwur arep tak sayur bening. Oh, sing sebelah kene, Dok. Intan lewat kono, Dok. Walah pitike nduk ra kuwapra, Dok. Pitik gone Mbah Wai, gone Mak Malem, Mak Simi, Mbah Jariem. Lek tukul, waki tukul, lek tukul. Nanti sing ndi ya, Nduk ya? Iku, Dok. Kuwi nom ora ya? Walah klambi nem teles kabeh neh, Nduk, dolanan banyu. Oh iya, Intan rong tahu tak foto ning bak truk iki ya. Nggone Pak Lurah iki. Bak truk punya Pak Lurah. Lek kesi keng pundi? Oh nggih. Tumbas cengeh apa cengkeh ya? Krungu antara cengeh karo cengkeh. Cengeh kuwi lombok, nek cengkeh kuwi sing dienggo rokok. Katik ora nek sing anu lah pemirsa. Lah tak sayur. Ini ki abot ora? Ndi? Ya abot banget lah, Nduk. Kalau sih. Nggih, pemirsa kami pamit dulu nggih. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dinantikan konten sederhana berikutnya. Intan madhep rene. Kami pamit dulu kaosnya dingenekno. Kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Kilo, Nduk. Ya. Aku salen kok. Apa? Saldi. Salen klambi sing endi, Dok? Iya, sing lain nih. Oh, kan keringatan salen ngono. Heeh. Ndilah ya kayak nek sing ndek iki bar dicukuki wong-wong pemirsa tinggo obat. Dadi iki peruplos kabeh. Boleh ya dicukuki. Ya boleh lah. Sapa sing pengen menggunakan godhong kelor dipersilahkan, monggo. Heeh. Sik tak